Iki jane musiknya apa iki mau? Iki mau campur yo rock yo. Aduh, drummer jam yo rock yo katok yo ngene. Rock di PP. Aku tahu mlebu BK mergo nginjen rock di PP. Rock di PP kaya. Ndelalah sak wonge le PP. Ngeli. Nah, kalau masa aku kon ngebor. Angkon ndak ana saluran air kok. Saya mudan kok. Wah, tampil beda iki. Pripun to? Sanggule anyar iki beda. Kok memperhatikan nih. Ya jeng kok ndak ana ber nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Kayon ati nyubing angin sumyak swarane ka ranggiwan samirana ron mawara kulawan rire lumrang gandaning puspita ong kareng yewan putyani ero sang dwijawara mrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang witeng klapa
Sesok tetap semangat, tetap beda rasanya. Nek banter karo nek. Alah wis yo yo wis wis iso. Wis ngeler-ler ngolor-olor wae. Nek digereti barang kok nek mlenyo. Ngene. Diji 10 mlebu kabeh. Ayo wis jane ora apa-apa. Nggih nderek mangayu bagi awet sampun. Kelampani nggih menika diundangane mau parjan ngunduh mantu penjaripun nggih menika pinanganten kakung penjaripun Mas Yoga Septian Hadi Tama. Mas Yoga Septian Hadi Tama putra Bapak Gatrot Suyono dalasan Ibu Rusmini perbutan RT 3 RW 6 Katongan ngelipar Gunung Kidul daup kalian penjaripun Mbak Fuana Pusparani
putri dari Bapak Giatno kalian Ibu Siti Marfuah weh saking Karangmojo RT 4 RW 8 Karangmojo Gunung Kidul ingkang sampun kelampan anggenipun daup duk rikala dinten Jumat tanggal Kemis Jumat tanggal 2 November 2022 tabuh songo wip wontening griya temanten putri Karangmojo RT 4 RW 8 Karangmojo Gunung Kidul Karangmojo 2 matur sembah nuwun derek memuji mugi-mugi anggenipun mangun bale wisma nambun silaning akrama pinaringan sakinah mawaddah warohmah dados keluarga ingkang bahagia tinebeno saking rubeda kalis ing sambikala atut runtung renteng runtungan ngantek puputing yuswa puputing jaman mulan mugi-mugi enggal dipun paringi golek kencane ingkang bisa tata jalma dipun paringi putra sak mangke Pak Gatot Suyono kalih Ibu Rusmini enggal saged momong wayah yes aku karo Bu Rusmini iki wis kaya batih dhewe ya sekarang ya ngono kae dhisik kang gro cilik aku anggere aku sekolah liwat ngene adulan apa rawuh ning omah ki arep nanggap ya bocah iki Gusti Allah bocah iki dhisik ki cilik mencirit kae anggere arep mangkat ning lapangan arep olahraga mesti tak ampir ki tak ngewit cang ya matur nuwun bareng ning omah kok mbah Gusti Allah anakmu ki saiki dadi dalang sing nek sing ingkang penasaran Bu Rusmini piyantunipun ingkang pundi ingkang kados Bu Tejo menika piyantun. Ya sing ana kae. Wis sare kok. Wis nggih iki pinanganten kekalih ya ora ketok eneng kene iki ya ene iki. Biasane iki wis gedhok kotak iki wis ha iki sepi njaba rame. Wah sepi. Wis kek kewajibane apa perlune kayak biasane ambareng wis gara-gara iki wis wong loro wis tengok-tengok ning kene biasane ning nggon area pementasan wis apa jenenge rekmane iki wis teles ya kuwi ngono kuwi biasa ngono kuwi wajar dasare ngono kuwi kewajiban minangka pinanganten kakung ngladeni pinanganten putri semono uga ora cengengisan sok iki praktekke lho kowe. Rokoke. Ha. Aroke nek ora percaya. Ya ya ya. Aja aja saiki. Ngawur senane reh matur sembah nuwun. Kula yo arep salam-salam kanggo. Apa sik usah urus sing salam-salam kanggo keluarga besar SD Candi 3 Perbutan. Mergo aku ki sak ora-orane aku ya alumni SD Candi 3. Ngono lho. Lor kuwi to. Dhisik ki wah sing mbling dhewe ki kudu aku. Nunggak gundulmu atos. Ngawur senane lulus alhamdulillah kaya. Aja ngomong sing ora-ora ngono kuwi. Nggih, iki ana penjarane Pak Midodo Basuki. Mantan kepala sekolah SD Candi 3 karo ana salam-salam kanggo Pak Purwono ya karo kanggo salam-salam kanggo Pak Sukir Mantoro ah sing mau sore dadi MC sing nuwun sewu ngendika Bima kepek mau nggih ayo ora apa-apa kaya wajar nek kaya didelok ki kaya judule kaya nyeleneh Bima kepek ayo cen lakone kuwi kok ya kepiye meneh jenenge ya kuwi kalian nugi salam-salam kagem wes pokoke sedaya kemawon keluarga besar Resident Candi 3 ingkang boten saged kula sebut setunggal-setunggal boten saged kula piji setunggal-setunggal mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras ayo kono nusul kono ora matus wae tak lekas kegendingan
mau sore urung ngonekne sinom. Saiki ya ora arep ngonekke. Sing tembang-tembang dolanan wae. Iki dari penonton inti sing sepuh-sepuh sing panjen nggatekke karo lakon karo gending-gending kuno gending-gending lawas. Eh tak nggone ngundang Kang Gareng aku arep nembang apa ya. Ayo sana ning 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 nong nong nong. Arep apa bingung aku iki sangka kae. Ayo kok ya kurung ngono. Sangka kae tembang-tembang sangka kae gending. Ki ndak omong apa. Mawon wis sesideman wis muni eh arep apa. Kadung tresno ya wis muni ya to. Ayo anu bae. Selendang biru bae suwe ra ngonekne. Selendang biru mengko dibacutke serampat. Eh kok serampat? Dibacutke serepek songo wis nggo. Ora apa-apa, ora masalah. Kedep tas aku nyawang selendang biru. Keso mantene Bulia ya. Yo. Angeng klaki. Semangat Gusti. Anyei. Janji. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenai hati noretekan noretekan batin setiamu Eja. Iya. Delok-delok aneh sapa iki? Ya ra tenan. Aja ngono kuwe wae iki ora kena. Kirimi aku. Aneh ora. Oh. Jebul. Cah ki apa?
sinyale oke. Ya aku pengen ngerungok guys suarane. Siapa ya? Urano. Aku pengen ngerungok suarane Mbok Betun. Ben ngawer. Oh, amunimu garwaku. Ya, Bu Tia. Ya. Kabeh-kabeh arep di arep. Janji. Iya nanti telapuan iya. Aduh nanti telapuan suruh kedap-kedap. Ayo sekarpe. Orang senengane kaya. Eh kula nuwun truk. Monggo. Iki bengi ki awake dhewe sowan ana ing daleme Pak Gatot Suyono. Oh nang gone Mbok Dirus. Iya. Adicara ya kuwi ngunduh mantu. Eh ngunduh mantu penjane Mas Yoga Septian Haditama. Putrane Pak Gatot Suyono karo Ibu Rusmini perebutan. Eh ngono. Iya. Jawab kalian Mbak Fuana Pusparani putri Bapak Giatno kalian Ibu Siti Marfuah. Sawal lho. Putrane Bapak Giatno kalian Ibu Siti Marfuah. Siti Marfuah. Sinden kondang kudu siji wonge. Siji piyantune. Mbok lak kira nek. Ya iya. Heeh. Ana bintang tamune ora iki? Ora ana. Agel mede ora. Ya iya. Heeh. Saya dalem. Heeh, nderek. Memuji mugi-mugi pinanganten kakung kalian putri anggenipun bangun bale wisma dipun saking Gusti dipun paringi saking mawacaramah. Amin. Saged to dados keluarga ingkang ayam ayam toto titi tentrem saking nama pada rumah aku itu pasti ya ojo no nganti ojo nganti ono rubido apa-apa ya lan sartani pun mugi mugi ngal pinaringan putra menawi kakung soleh menawi putri soleha. Wih rane rakyat roh ya. Rumang saku aku kok mayang rono-rono enggak wani radio. Ayo wis ora apa-apa, ayo wis nggo rungon-rungon. Radio tanpa channel iki ya iki tanpa baterai. Ning nganggo busi ya ta? Ya, busi angger di ngono kuwi. Ayo. Iya, mugi-mugi tentrem.
arep ayem-ayem to to. Wis sehat kuwi utama wis kena. Ora ndongake gong. Idem. Ya. Sak gelemku. Ya. Aku arep nembang apa ya? Ha wis bebas sak arepmu. Pamundutan oke. Ya. Putra Nuswantara. Ya kok sik. Engko dibuka engko wae amlope. Ya. Terus jangan karo ya no. Ya. Terus apa jenenge? Ninggalkan terus nang ya no. Iya, Sido Asih ya no. Ya. Iki oke banget ta. Iya. Selendang sutra kuning ya no. Iya. Ape? Kacu kuning ya ape? Ora sembrono ya gak aku. Ayo. Sama. Bucangi tak. Kaya sak geleme dhewe ra. Ki ana neh. Oh, caping gunung pun dianu. Enten meleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Menika saking kanca Mas Daga Lovers Korwil Tangerang Mas Setyoko WEE jenenge. Heeh. Mas Daga Lovers Korwil Bekasi Mas Lukito. Mas Daga Lovers Pusat Kligung badhe nyuwun lali janjine ingkang nembang Masda kalian Mbak Anggi wojo sawer 500.000 yo iki ngene lho iki jane sing dikersake iki mega yo ning gandeng ora mangkat ki aku ki pekewon arek dhuwit ro Anggi aku wedi arep sing gender ono ora ono critane dalang kok wedi ro penggender se ora ana ta dasare wong iki ora fair kok tro nek perkara ngono-ngono ki. Oh ya ora apa-apa. Oh jeding. Gure cilian. Asem kok tenan ngrasakne ora. Ya. Ini ora dipinangkani eman-eman. Ya. Sing klasik-klasik. Apa? Jangan koro. Oh ya. Sing pinangkani. Mbak Niken 2. Iya Mbak Niken 2. Heeh. Ayo jangan koro. Ayo jangan karo. Ayo anu berdiri. Biar enggak duduk. Tempe karo. Karo welang. Sepoti dong. Sepoti ya. Enggak peka, enggak peka. Ah kok enggak tanggap sih? Esok mantrok kudune. Salto Tutina, kalau masa aku kan ngebor. Angko ndak ana saluran air kok. Terus saya mudan kok. Ya cah unik-unik kabeh. Nggih, pripun Mas Da? Jangan karo. Jangan karo. Iya. Heeh. Ayo Le. Hah? Nggih, monggo. Ya. Aja lali den, tak deng kelingkin tak. Ayo. Ya udah beliin ayam aja. Sukanya apa? Daging mentah. Jangan koro. Saking kulo. Nggih. Larane. Saiki pancen
Pamundutan Putra Nuswantara. Eh, iki dipinangkani. Ya, soalé ulang tahun, ya ora kasembatan ndak. Ora prayoga. Iya. Sapa sing minangkani? Mbok sapa? Pokoke sing anak-anak li. Anak-anak li. Friendly ya. Nek nah, teman apa intine rukun kanggo kanca ki rak friendly. Ya, nek kanggo anak-anak. Anak-anak li saki kok senengane karo iya ya Mbak Saras kula atur jumeneng saking Palenggan sepatu enggak mangke heeh oh ya ninggal katresnan ya ya iki kok kena kaya radio wae. Ha ya wis men dasare ngono kuwi kok. Heeh. Iki mono fans e Siwa Yanti to. Sapa kek percil kek. Kek. Senengane kok Siwa Yanti wae. Eh pasukan jogetmu ning kono kae mbok rene wae lho Mas. Jogete teng riki mawon. Lah rak ngono. Iya. Tenan kono petengan kok. Ayo sing peteng-peteng kuwi. Ninggal katresnan. Arep nang kene ketoke padang ning ternyata peteng asline. Langit peteng. Aja ngono ndak udan kowe. Heeh ndak ra iso mulih aku. Andani. Yo. Arep sekondang itu apa langgam manut? Oh
pinangkani ya terus anu putrono santoro ke ya selak apa jenenge lali ya masalah ulang tahun ya Pak Nanang dipun timbali Nanang aja ning kene iki tempat umum sak gleme dhewe napa mundutan putrono santoro sapa sing anu Mbak Anggi ya men sing gender teges. Ayo mbangi. Sepati. Putrono Suwantoro langsung mawon. Iya langsung mawon tampil beda ini. Pripun to? Sanggule anyar ini beda. Kok memperhatikan ya? Oh, iya langsung. Pak Nanang. Ya aja engko ndak ana brata yuda aja. Mas Ketut nggih mboten. Nggih. Ayo salting lu, salting. Salting lho. Ket mau anu. Ya gara langsung dilanggamke sik. Dititing sik, Mas. Dititing. Putrono Suwantoro dicincin. Cop mana? Tak deh, kelingin tak. Ceritane kaya momong anak. Oh, ngono. Enggak ada anake.
ngono iku anake dulmu antong siji wonge nek anake dalang anake sing gender daster nganggo daster anake cilik gendong helm ya Nadu Oh.
ono. Ono pamundutan. Seka kanca-kanca sinoman jaluk banyu langit. Waduh. Ora iso nek nganggo gamelan ora gelem nek. Oh, ganti tembang kangen. Oh iya, sapa sing anu? Mbak Niken. Mbak Niken, Niken juga kok ya. Ora usah disepoti wis main ngadeg dhewe, main salto sih kan. Iya. Ah, anger wis. Sing medun sikile sik. Anyang-anyangan. Anu diunggahke, Pak. Apa? Pak diunggahke. Apa sih diunggahke? Aduh. Jari anyar. Ngecemu. Tembang kangen. Tembang kangen. Ayo Mas Kimpul diublek kutake. Iya. Ublek kutak. Telang pak. Yeah, no, no, no. Yeah. Sri Mahu,
Nah. Ah. Pak Bedun terus tuman. Atuman kok ya kepenak. Mbah ae lho. Sampun. Nggih. Matur nuwun pun dipinangkani Pak Bambang Wijilin joget. Sapa? Kaelek Yanto. Kaya Pak Bambang Wiji sing ngene. Sak geleme dhewe nek ngarane. Isih ana siji nang truk. Iya. Iki aku arep treot. Kejar jam. Ya sak gelemmu. Heeh. Sapa sing lali, lali janjine? Si Wayanti. Wah ya. Ya. Percel langsung. Lah. Langsung cepat-cepat tisu. Nah iya ya si Wayanti di seperti apa iki? Yo. Nuhun para miyarsa. Wes kok marem to kok. Marem to. Marem. Marem. Ibu nenek marem. Iki donge sepote mega kok dienggo. Oh. Kelingan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kelingan. Ayo wong suwe ra melu ki lak ya. Ayo. Ayo wes kek lali janjine. Ayo janjine lali. Yo, ngunjuk kopi. Yo. No ne no. Yeay! Terang tak? Joget saya mempeng ya, takia genze. Pasukan joget. Ayo. Oh, kon balik ke ini jadi. Oh iya. Iya. Kon Bali mas. Kon Bali. Urung. Jan-jan neko.
Thailand style gigi. Iki jane musiknya apa iki mau? Iki mau campur ya rock ya. Aduh drummer-e jam ya rock ya katok ya ngene. Rock di PP. Aku tahu mlebu BK mergo nginjen rock di PP. Oh. Ah rock di PP kaya. Ndelalah sak wonge le PP. Angel pinggir kali. Ayo dilanjutin lah esuk. Janjane kowe neng sesone. Aja kae-kae ndak mesake. Ha mesake Pak Wariso. Trek des trek. Trek des trek. Ana, ayo sowan Bapak. Ya. Wis ketemu Ndara Werkudara. Ya. Tunjo. Trate pang. Sedem jroning masewakan pamadyakung tanpa sabong kaprapan dening Sang Nalendra Tama mengu nenging liru sing tuka cipta perbuti mandono saras perbuti mandono rares sekebiar katariku lain guru tawau tidak madaning kawontenan pepanggihan agung parpatan madaning kesatring Madukara nalika semanten dadya tintrim kawontenanipun awit sami midhangetaken ingkang dados saturipun garweng Madukara di sang raden utawi di sang dewi Wara Sembadra ya sang loro ireng kocap ing mangke dadya grakapan ing galih noteng amarta noteng durwati miwah noteng mandura datanmu badatan musik legek nganti kaya pratima golek kencana kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping ngriku pasiban pun amuk apa tukang dadi tarurani
ora ana macar putri gajeng kemedhun sukun men jawi amung wonten salah satu giling nalendra saking telatah sabrengkang pantun minggah madaning kesatria Madukara galea aku ya bareng nganti nanggap ikon sono dayo piak jalan sinong mati sinong mati jagat kinari mbak lumembak mbak ing samudra ono bali lumut tamra kangen awit to dodenjeng dengan